Bahaya lah. Kasih tepuk tangannya mana? Cek, ini mic wirelessnya ndak ada ya? Durung kulak. Yang ndak ada kabelnya. Sing gak ada kabel loh mas. Kayaknya durung kulak tukang Sony. Ada. Oh ada. Kandani kok. Ada. NC Audio kok dilawan. Cek. Oh nggih. Dibanterkan ya mas. Nggih, sing ngajeng kula suwun mandhap. Kula suwun mandhap. Kula suwun lenggah nggih sing ngajeng. Sing ngarep lungguh sing buri mulih. Ya apa sih bayar larang-larang parkir kan kon mulih. Sing ngarep gak usah ngadeg Mbak niki kan tak sing maju ae. Oh iya. Selamat malam Mas. Iya alhamdulillah selamat malam. Alhamdulillah Gimana kita kabarnya? bisa bertemu lagi di sini. Bertemu lagi. Lah piye? Dewe ning kene lagi pisan toh? Lagi pisan iki to. Alhamdulillah. Muga-muga Moga-moga tahun ditangkap ngarep. maneh. Oh, aja tahun ngarep kesuwen. Bulan depan rene. Amin. Mumpung cedek aku yon. Amin. Iki acarane Bersih desa. bersih tadi. desa. Ngajum. Hah, nganjuk. Ngajum. Ngajum. Ya Allah rek ayu nang dublek ngene lho ya Allah rek. Ya berarti lambemu sing gak teteh lek Duh. ngomong. Desa Ngajum, Kecamatan Ngajum, Ngajum, Kabupaten Malang. Malang. Oh, Malang. kene iki berarti wis termasuk Malang. Nggih, Ning kabupaten. Nggih. Nggih. Sugeng dalu Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare semuanya sehat? Alhamdulillah semuanya senang. Inggih ngaturaken sugeng dalu sugeng pinara kagem bapak-bapak yang terhormat. Ada Bapak RT, Bapak Kapolres, Bapak Camat, Bapak Lurah, Bapak. Sopo? Wis pokoknya bapak-bapak yang terhormat yang tamu VVIP yang sudah hadir, monggo mendengarkan, monggo menyaksikan. Nggih, selamat menyaksikan. Nggih, kagem sedayanipun mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Diamini ya Pak Bu. Muga-muga rezekine akeh. Muga-muga panjang umur. Sehat selalu. Amin. Muga-muga renek virus maneh. Amin. Amin. Ono virus itu tok. Apa? Kayak iso nyarutang. Iku tok virus e. Awi Tak virus. dongakne sing delok bengi iki tak dongane utange lunas kabeh. Amin. Lho, ketara ngomong duwe tanggungan kabeh. Loh, semua manusia itu mempunyai hutang. Apa Tapi maneh? utang kan tidak berupa uang. Iso Ada utang. utang harapan, utang ngopo dan utang ngopo. Utang janji. Heeh. Nah, kuwi. Nyanyi ya Bu ya. Nah, Nyanyi nggih. Lagune sing hot apa sing halus? Sing hot. Ayo Mas. ayo bareng-bareng Bayangkara original Bersama. Weekend Salibri. Kasih tepuk tangannya mana? Kangen Anda sengiting liang hanyawang aku kowe lapo katresnan kang mas wong bagus. Yang punya ponsel flashnya bisa dinyalakan. Sele katresnan Kita terangi lapangan Ngajum dan tresno sekitarnya. kuwi akeh pacoban. Arep tumeka ngendi katresnan iki
bakal tak cukup yen durung kapisah mring kang kuwasa teng mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas mesti kaning ati tengahku siji tresno iki abadi dah dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula angken kelalapan tresno datang kendan saking jebak tarewangi tapateni lairi tresno kang suci kasunyatan yen taku sliramu isih nyawiji ayo Mas Arya Mayang Koro original. Ngajung Malang Jawa Timur Indonesia bergoyang.